Pisan bae rong entuk tombol lah kok ping pindho. Ping pindho. Ning iki mau mung lelagon penak era karuan ya nak ya. Nggih, Mak. Ah irama campur sari. Nggih. Kangge manyugata Bapak Ibu tamu undangan ingkang sampun rawuh wonten daleme Bapak Kamit leres nggih. Pak Kamit ingkang pundi? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
warahmatullahi wabarakatuh. Ingkang kita hormati Bapak Kamit selaku tuan rumah saha keluarga besaripun. Katur dumateng ingkang minulya Bapak Ibu tamu undangan. Terkhusus ingkang dedalem wonten ing Dongwatu ya Nak. Dongwatu nggih Mak. Lan sekitare sing padha hadir kabeh ya Nak ya. Sing wis padha rawuh kabeh ing daleme Pak Kamit. Iki syukuran iki netakke putrane ya Nak ya. Nggih Mak. Donga kang nggih putra kinasih sing ditetakke panjenenganipun Bapak Kamit mugi dadi anak sing pinter, amin. Anak sing migunani, amin. Anak sing bisa mikul dhuwur mendem jero derajate wong sepuh ya Nak ya. Bagekke kabeh wae sugeng mirsani paguyuban ketoprak Krida Muda Sondong Majruk ingkang dipun pimpin Bapak Sigit Sungkono dedalem wonten ing Sendang Agung Jeruk Kaliori Rembang. Leres Nduk, rendene iki wis ana pitungkas lagon saka dulur-dulur sing wis mirsani live streaming Eko Channel. Eko Channel. Ana salame Bu Edela saka Pancur njaluke ana Grojogan Banyuwangi. Grojogan Banyuwangi. Mas Aang pengikut setia, dulur setia, pandemen setia Krida Muda. Nggih, Mak. Nyuwune suketeki dikintunke Bapak Kamit. Jare kangge jambi-jambi sayang iki diaturke sing apa sik ya Nak ya? Njabuti suket sik ya Dak ya. Sekararem alhamdulillah nggih sugeng rawuhipun sarung jagung nggih dalem oh nggih oh nggih sarung jagung Nok sarung jagung nggih abot-abote wong tresno ngoten nggih Mak saka Sekararem saking Sekarem ditenggo nggih Mbah nggih monggo Mas dipun aturke kintunan saking Mas Aang suketeki nggih Bu Edela dipun tenggo nggih saking keluarga besar Bapak Kamit kawula tenggo bilih badhe mundhut lelagon sumangga. Mbah Damin saking Grawan nggih sampun niku Mak. Sik aku fokus iki lho Nduk wis dirogono sak iki lho Nduk. Iku ndak sing jenenge Pak Kamit no kok roga-roga. Nggih leres. Pak Kamit ya Allah gantenge ya Allah karane Joko iki mau jebule duda. Nggih, sugeng siang. Assalamualaikum Bapak Kamit. Nyuwun anak lanang nggih matur sembah suwun nggih Pak nggih. Aduh ya Allah. Isin-isin ya Mak. Aku anu nggih tangane ampun dikumbah riyen nggih bar salaman karo Rondo. Lho Rondo karo Duda lho Mak. Iki mundhute anak lanang. Nggih. Audio. Silai sik, Dok. Sik. Rista audio. Aku tak sing ngalah trimo mundur timbang lara ati tak oya ora bakal bali kari pesan awak kulit kari balung lilo tak lakoni jebule janjimu jebule sumpahmu ora bisa mripatku wis ngerti saknyatane kowe selak golek menangmu dhewe tak tandur pari jebul dukule malah suket teki matur sembah suwun cewek iya iki napane Pak Kamit Mbak Novi salam kenal saking Pipit Mbak Novi niki Mbak Sinten Mbak Ica
kuku. Iki anak lanang soleh selalu sehat sayang. Wong salah ora gelem ngaku salah. Suwe sapa wonge sing betah. Mripatku wis ngerti saknyatane kowe selak geli menangmu dhewe. Kata abang derpari Mbak Novi sepedukule anak lanang malah sesedeki. Ayo Mbak Ica, yo Grino Wudo ditunggu nggih lagunipun sabar Kedung Patu. Selamat Hari Raya Idul Fitri. Mohon maaf lahir dan batin kagem dumateng dulur-dulur Kedung Patu sedaya mawon. Paribasan awak kulit kari balo lilo tak lakoni. Jebule janjimu mas, jebule sumpahmu ora bisa takuku. Wong salah ora gelem ngaku salah. Suwe sapa wonge sing beda. Mripatku wis ngerti saknyatane kowe silak golek menangmu dhewe. Tak nandur pari jebul dukule malah suket teki. Wong salah ora gelem ngaku salah. Suwe sapa wonge sing beda. Mripatku wis ngerti saknyatane kowe silak golek menangmu dhewe. Tak nandur pari jebul dukule malah suket teki. Nandur pari malah dukule suket teki. Suket teki sampun katuran. Injih. Mugi dadi panglipuring ati dumateng keluarga besar Bapak Kamit. Injih Mae. Surah bae Bapak Ibu tamu undangan sing jagong ya nak ya. Injih. Lan sugeng rawuhipun tamu-tamu undangan ingkang katemben kemawon rawuh. Waduh, banyu mili ya nak ya. Nggih. Tamune gila Tamune, kumati. Mak. Heeh. Iki pamundutane mau ana anak lanang. Injih. Ana sabar saka Mbak Ica, Mbak Novi. Injih. Heeh, iki diaturi apa sik ya nak? Diaturke wau anak lanang saking niku Anak nggih. lanang Nggih, spesial anak lanang. kangge anak lanang ingkang sing ingkang dipun tepakaken Terima kasih, nggih. nggih. Dek sapa ya jenenge? Lho mau sampean ora kenalan to, Mak? Lah nek kenalan piye lah aku kan fokus nyanyi karo nampani dhuwit. Sampean kenalane karo Bapak Eda. Lah kuwi ta. Ayo Dek, anak lanang Dek. Siapa? Mbak Mega. Meka. Oh, Mbak Meka. Mbak Badan. Badan. Mbak Rista. Mbak Rista. Injih. Oke, kami persilakan. Sik. Ini dia. Oke. Selamat datang Bos Ali. Minta lagu apa Bos? Cintaku. Ian, Oma.
bapak kerja mung ana proyek biyen durung kramikan arep turu dino iso saiki aku wis gedhe iso golek duit dhewe nadyan biyen mung iso nyusake pak ibuke ngapurane saiki aku wis kerja nadyan urip kurang koso ikhlas beti kanggo keluarga ayo barista aku iki anak-anak kerjaku mung turut dalan muga iso mulyake derajate keluarga pak ibu rekasane ngrawat aku kanthi gedhe jan kathah luputku kula nyuwun pangestu Yang Eko Channel Krido Muda Krisna Audio lagi Ella Fatma Barisna biyen durung pramikan arep turu aku kangenan penting saben dino iso mangan saiki aku wis gedhe iso golek duit dhewe nadyan biyen mung iso nyusake pak ibuke ngapurane saiki aku wis kerja nadyan urip kurang koso ikhlas beti kanggo keluarga aku iki anak-anak kerjaku mung turut dalan muga spesial untuk mulyake derajate keluarga pak ibu rekasane ngrawat aku kanthi gedhe jan kathah luputku kula nyuwun pangestu Sabar ya, Mas. Anak-anak. Ya, ada vokal Mbak Rista dan juga ada Fatma. Iya. Nah, di. Sepon, Mak. Sek. Nggih. Kita tak bagai grojokan Banyuwangi yo, Nduk, ya. Nggih, Mak. Bar grojokan Banyuwangi mau antrine sing saka mbahmu Sekararum. Nggih. Mundute nganggo gong Nganggo sarung gong. jagung. Terus apa ya, Nduk ya? Sabar Wonten Mbak sabar. Novi karo Mbak Ica. Nggih. Iki Bos Ali yang sudah datang mintanya lagu Dinding Kaca alias Aquarium ya. Kareng isi Pak Ya. Monggo langsung dibikiskan Banyuwangian bersama Asia Krido Muda Soto Majero. Injih, niki saking Bu Sugeng. Bu Sugeng. Nggih. Wow, ndi piyaine, Dok? Mundut apa, Dok? Dereng mundut. Durung mundut. Matur suwun nggih. Injih, pengairan, Mak. Pengairan.
dos. Delok meneh dedos mak panas ngene kok. Komplit ya nak ya. Nggih. Ana Banyuwangian, ana campur sarinan, ana regenan iki gilirane tembangan Jawi pamunggahan saking Eyang Kakung ingkang dedalem wonten ing Sekararo. Nggih. Diaturke ya nak ya. Diaturke langsung rumiyin, Mak. Ica Mbak Nopi. Lagune Sabar. Dirangkai dengan lagunya yang dari Kuangsan punya. Nggih. Ada satu tembang juga irama dangdut. Heeh. Akuarium. Dinding kaca. Dinding kaca. Iya. Nurul cinta. Mana saya? Ini dari Bos Ali tadi ya nak ya. Bos, ini sudah tak terima ya bos. Sudah pindah tangan ya. Tangan satu harusnya ya ada komisi. Ada komisinya lo ya. Komisi jaluk dhewe nduk. Monggo diadutke sarung jagung. Ya lali aku laris. Alah duwe bos lali nganti amis. Napa? Pak, sarung jagung sing pelang napa sing slendro? Sakarepe sak isane are, Pak. Iki lho Pak sing mundhut, Pak. Aduh, yang saking lasem. Cintaku, kepala suku. Abang kumis sak rombongan, Dek. Nggih, matur sembah suwun rawuhipun. Saking Grawan, alhamdulillah engko diparani ya, Dek ya.
Napa rong dulit? Mengke rong dulite mengke tanduk malih nggih. Ning lain lagune lain tetembanganipun matur suwun mugi dadi renaning penggalih. Kok goncekno montor vegana ya, Mbah? Jak ngetril ya, Mbah. Sampean terus kurangen dijak ngetril pisan. Montore lho nduk selebore wis ilang. Tapi ana kenangane nggih goncekno aku, Nduk. Kenangane apa? Lah yo nggih goncekno aku, makane ora didol. Apa gara-gara sing kae goncekno sampean selebore ngeri. Lah iya ngantek protol kabeh. Lah iya. Dok, panggilan Mbak Novi karo Mbak sapa mah, Dok? Mbak Ika. Mbak Ica. Mbak Ica. Mbak Ica, Mbak Novi, ini lo lagumu sabar. Aku mau ngerti sak gondel mau ijo-ijo. Ijo-ijo, Mak. 20-an loh. Kok ben maju meneh. Oke lah kalau begitu yuk kembali ke laptop. Ada Mas Susanto. Mentos maksudnya. Santoso. Santoso. Kok iso Iya. Santo. Sabar. Semoga langsung dimenangkan bersama Mbak Ika Cokalatos. Dedek. Sugeng Riyadi cintaku. Aduh Mas Suli. Aduh semuanya Pak Ege. Selingkuh nggih. Ditunggu nggih. Kopi lagi nek rasane bae tenang. Mangan Penggemar setiaku. rasane kok padha tempe. Apa kaya ngene rasane wong ora duwe. Cintaku kaya sampun nesu nesu kabeh iso rasa kudu nganggo cucu emane paras bagusmu gak beda karo hatimu
Kos Maca. Sabar sudah berlalu. Permintaan dari keluarga besar Bapak Kamit ya sayangnya. Injih, Mak. Atas nama Mbak Novi dan Mbak Ica. Mbak Ica, injih. Bu mau sing maju mau njok anu nduk yo njaluk lagu lho nduk. Lagune napa, Mak? Njaluk iki sepiring berdua. Sepiring berdua. Sing nyanyi sing paling ayu dhewe sing paling enom dhewe jare. Sing paling enom. Yo. Sapa Ledek, ya, Mak? ledek semene kae sing paling ayu dhewe sing paling enom dhewe pokoke sing nyanyi sepiring berdua jare ini. Sapa ya? Tahu gila. Engko nek aku ngomong aku darani piye ngono. Sing paling enom, sing paling ayu. Aku Percaya, Dek. ora percaya ke tak tekak sitok-sitok lho. Aku jarene Bang Kumis paling ayu. Paling ayu. Sing ngomong Bang Kumis. Bang Cak. Kumis. Coba takon Papa aja. Oh, sik takono kuwi lho takono Bang Suleng kok aku paling ayu. Bang Sule. Mak Wiwit kuwi ayu. Ayu Mak dalane mom. Awas kok ndang ayu lek ning besir. Ngomongane ayu. Kok Mak Jaluke selingkuh mau, Nduk. selingkuh. Ah, ah. Cocok. Dinding kaca ya, Nduk. Injih, Mak. Dinding kaca selingkuh terus sepiring berdua. Sepiring berdua. Duwe anyar-anyar modal iki, Nduk. Alhamdulillah, Mak. Alhamdulillah ning dong watu ya nak ya. Injih. Wis kompak tenan kok tamu-tamune Pak Kamit kompak ya. Kompak, Mak. Sing urung kompak sitok tok. Sapa? Mbah aku kongrawan urung asok. Ayo asok Mbah. Benjamin. Asok Mbah kalau urung asok kok bukune engko kosong lho Mbah. Kosong. Oh, Wis disiapno, Mak. Ya kok tak parani rono sampean gak sangremet rene Mbah. Lho kerikile gede-gede ngono kesandung Mbah ya. Oh tak rono kok Mbah. Ya. Mbah aku kongrawan kok kon asok ya Nduk. Injih, Mak. Iya. Bimbingan oke yuk, Mbak Sia. Duit siapa-siapa, Mak? Golekno. Aku juga kasih hanya sebatas memandang, walau kita pernah sama-sama sayang. Gerida Mudok, seneng ada. Spesial buat Bosali. Aku juga kasih hanya sebatas memandang, walau kita pernah sama-sama sayang. Tenane. Walau seberat apapun rinduku padamu, walau sedalam apapun cintaku padamu, ku sadari tak mungkin dapat memiliki. Aku belum beristri, bagaikan bulan dan matahari, walau sayang tak mungkin hidup Gerida Mudok, Eko Channel. La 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 la.
kita malapetaka yang kan menimpa kita berdua. Kita saling terhalang dinding kaca, cinta kita yang tersisa kita simpan bersama. Bagaikan bulan dan matahari, walau saling sayang tak mungkin hidup bersama. Gerida muda. Terjadi gerhana cinta di dalam rumah tangga kita. Ayo Bang Sule. Ku tak ingin tercipta malapetaka yang kan menimpa kita berdua. Kita saling terhalang dinding kaca, cinta kita yang tersisa kita simpan bersama. Bagaikan bulan dan matahari, walau saling sayang tak mungkin hidup bersama. Mantap Bang Ali. Dinding kaca sampun nggih, Mak. Mantap Bang. Yes. Permintaan dari Kuangsan, kepala suku ada Bos Ali. Ini ada lagi permintaan selingkuh kepala suku yang dari Lasem, yang mempunyai kumis yang sangat Kepala suku Bang Kumis Joko Gentilangi deh lagi. masa jangan gentilangi. Pas tekan Mbak Wit. Pacare jane iki wong ndi? Pacare wong ndi kok ngejak selingkuh? Hah? Oh, lain lagi kepala suku Mbah Brewok niku saking Bowong. Ah, nggih, Mbah Brewok nyusul, Mbah. Monggo nyuwun aturke selingkuh. Duet karo Bang Sule. Tak tujukke karo cintaku. Kepala suku saking Lasem. Spesial Bang Kumis. Ya, abang kumis yang lagi gentilangi. Sing duwe kawe Mbah Kamit. Terus Mbah Sungkem kaya Mbah Sondong. iya. Piye nah? Bu, nanti mau ya jadi seperti berdua sendiri ya. Oke, tak gini nggih, Bu. Tak kami gubuk asmara mudute. Larat dosa kayu ya. Apa, Pak?
dikencana kene jeng kene lungguh tak kandhani ya Subadra garwa Raden Dananjaya katon ayu kumpul para marune ora nesta nanging malah nyokro ati bebarengan lebur ing tresna suci nanging kowe ora ngerti pancen nangil terbeat dikencana kene jeng kene nunggu tak kandhani ya Subadra garwa Raden Dananjaya katon ayu kumpul para marune ora nesta nanging malah nyokro ati bebarengan lebur ing tresna suci jarene bangku wis njaluk pantun wis marem bangku wis pantun ya pantune bangku wis apa kitir sumilir munggah lintang asmara caping gunung kuwi gendinge bawa aja samar aja kuwatir nek Mbak Wit ki kesuwen dadi rondo ning kene isih ana bangku wis sing tansah setya kelawan krida muda aku tak gawe ana pantun sing digawe ya aku semangat meneng ae wong iki menikmati gedang karo telo iki apa meneh ayo salam kenal jeneng kusule kowe ganteng gagah piadeke salam sejahtera kanggo sing duwe gawe sak badane nanggap krida muda tambah kathah rezekine amin ya rabbal alamin kakame didongano karo Mas Sule lho Pak piye mau dongane ora patek krungu lho kami teponakanku dhewe dibaleni kan lho dimirengke karo Pak Kamit baleni lho baleni nek heeh baleni Pak niki enten ucapan saking Bang Sule spesial saking Bang Sule ditujukan Mas Kamit salam kenal jenengku Sule kowe ganteng gagah piadeke salam sejahtera kanggo sing duwe gawe sak badane nanggap krida muda tambah kathah rezekine Pasora siap ubur-ubur ikan lele ya oke lale aku kuatir kok Kuatire bab apa, Mak? Joko gentilangi iki lho disuguhi telo karo gedang godhog kok glimeke ngono iki Ya glimek no, Mak, karo nyawang. kok kaya manuk tenan ya gentilangi terus mangan
Lah Toli jenenge yo ngono kok mak. Gedang genil gedang Selamat genilan. menikmati nggih. Ayo Nduk dibaketke. Injih, Sepiring berdua. sepiring berdua. Oh, terus pamundutane Pak Kamit. Injih mae Bubuk asmara njaluke dilangan besanke tayub. ditayubke. Injih. Terus mbahmu iki saka nganu, saka rene Gisir. Bukan yang pertama. Ajeg Nduk lagune. Ajeg Pokoke iki terus. sak apale, bukan yang pertama. Ciri-cirine setia mak. Yes, Ajeg. pokoknya iku terus lagune ya Pak ya. Engko bendang apal engko anak-anake ya Pak ya. Sik Nduk dirogohno kok Nduk. Setor Pak, setor. Iku ngrokok apa gatel mak? Piye Pak nerone Dek Receh tak ijoli sik piye Pak? Hah? Aku yang nampa ijolan dhuwit ya. Monggo Alhamdulillah. ijole nih Mbak Nopi mak. Bukan yang pertama. Alhamdulillah. Iki ndak dhuwit Ambune apa? tebon Nduk. Ambune tebon mak. Tebon iki Nduk. Matur nuwun. Ora Pak, apa-apa ya. nadyan tebon ning warnane kan biru. Ribet. Kurang osak bil, kurang osak kuku ireng iki lho ndamu sing saka grawane ora kok parani iki lho. Engko malah burik engko. Mencap-mencap Iya. kae lho, Mak. Jaluk lagu apa, Mbah? Apa manut ae angger tak puarani rono, Mbah, kok tak ambung sithik, Mbah? Malah ora apa-apa karek durung gawa kabeh. Manut jare. Sik. Bu, sing nyanyi kersane anak-anak nggih. Nggih, Mbak Nur. Sepiring berdua lho. Iso ala. Kok tak warai?
Apabila ku ingat dirimu di saat pertama hidup sengsara, makan sepiring kita berdua, tidur pun setikar bersama. Sudah berlalu sepiring berdua bersama Mbak Nurul. Gini ki nyuwun pangapunten nggih Pak Kamit. Iki lagune Pak Kamit tak tunda sik. Iki ana cah cilik pengen nyanyi ya, Cah. Apa nyanyi apa, Nduk kowe, Nduk? Nyanyi apa, Nduk? Apa, Nduk? Hah? Ki anake sapa? Ki anake sapa? Hah? Tombel. Nek tombel? Hah? Tombel kok ndek anak ayune ngene. Nyanyi apa, Nduk? Sangren teka. Bapak teka. Iya. Iya. Ki anake tombel. Anake tombel apa nyanyi bapak teka. Bulurah. Apa? Oh iya sik. Ndi? Alhamdulillah. Salam rahayu Ibu Lurah saking Dongwatu. Nggih, salame kangge Bapak nggih. Kangge Bapake gondrong. Niki mau sing nyawer Bu Lurah Pak Lurah? Oh, sing nyuwun Bu Lurah, Dena. Oh nggih. Pak Lurahe nyuwun apa? Hah? Oh mangke, Pak DPR mangke. Nggih. Nggih. Anu nggih Pak, nek mboten enten narta nggih monggo Pak anu nyawer gabah-gabah telung sak nggih mboten napa-napa nggih Pak. Lho iki dikekno Pak Subuk apa dikekno? Hah? Piye? Oh, nggih. Pak DPR Gubuk Asmara. Rindunya hatiku. Lah iki sik. Oh iya. Heeh. Sik. Ayo, Dak. Sik sayang. Asik. Santri. Teko. Mbak Sahra. Buat apa susah itu tak ada gunanya. Buat apa susah itu tak ada gunanya.
dadi preman pengen tobat tenan ben oleh bojo sing iman tobat kan lombok kadang lurus kadang minggu tahun-tahunan aku dadi preman pengen tobat tenan ben oleh bojo sing iman. Satu, dua, tiga. Makasih, dadah. Piye anu sawerane titipno uti ae. Sawerane titipno uti ae ya. Piye Nduk titipno uti ya Nduk ya. Ya titipno uti ae ya Nduk ya. Endi kabeh endi Nduk? Kabeh endi Nduk? Si. Aku gawekno anak cilik nah. Nek ngetoprak gawane bentuk saweran aki. Bang Kumis ayo gawe anak. Ben duwe anak kaya iki kok lek ngetoprak tak jake. Ben entuk saweran akeh. Gak ngeposak ndek. Mama ono ta ora iki mama? Mama melahirkan. Alhamdulillah. Cewek apa cewek tawa? Cewek lagi. Nggih. Iya sayang. Isa ngono. Iya, gini. Iki sing ceblok nggih. Gubuk asmara pamundutan Pak sing digawe plus Bapak DPR ingkang saking Gedung Watu ya nak ya. Heeh. Diaturke monggo. Terus bukan yang pertama. Injih. Cek wis rana lek jek ana wektu nganu, Nduk. Badamin Apa? Badamin apa? Manut. Kok nek jek ana wektu Mas kusing saka gedangan ya. Cek Mak. Jaluke lilo. Nggih, Bu Kades. Ya Bu Kades mau denok ya. Nggih. Dipun tenggo Bu Kades. Ayo marani badamin ayo. Nggih, nggih. Cerita wancilah tringanti kakak Trino. Makasih sayang, anak soleha, cantik manis. Niki le kan mriki. Yo sik anduk kira ngrasakno sikile mak iki rada lara. Mula go sikil sing lara kok ditinggal ngomah. Ngerti boto ta ora kakean mangan mete, kakean mangan mlinjo. Sing ngakon sapa? Mlinjo arep tak go bali ora oleh dipangan dhewe. Kedak terus tak gorengno karak lho. Lah ngene iku sing nom dikon mangan karak sing tuwa kok mlinjo. Sapa tuwa? Kelebihan umur gitu. Ngono. Makasih sayang. Aduh karek mangewe kok ora dibablasno to, Nduk. Nggo tuku pop es, Mak. Cedetan sajroning ati, tenan luntur saya merati.
Mbah wiwit ora lali pangku Mbah Saka kupuk kae kebat cerita aja meri lho wanci latri liyane meri piye Damen kok jek kuat mangku ledek ya. Lho nek mangku kuat mak. Ning ana sing ora kuat. Apa? Hah? Saipul. Alhamdulillah panjang yuswa, panjang rezeki, sehat nggih Mbah nggih. Rono rene ndelok ketoprak aduh cedak ndelok ketoprak. Lenje. Waton krida muda sondong majuruk diluruk terus Nek pokoke. krida muda kuwi tetep diluruk mak. Mbah, Pripun? piye? Kok mau odat-odat mendel meneh modot Lah mendel iya, meneh apa neh diadat. Mbah? Lho, nek Mbah matur suwun nggih Mbah nggih. Mbah, aku sing mau awat-awat, aku sing mangku. Lho, Mbah Kok yo malah si sing mau leboni, ayo leboni nih Mbah. yo enak leboni sing enom no mak. Ah, Sing enom luwih enak. alah, sing nom seret. Ayo Mbah, iki lho Mbah wis ngawah Mbah. Emang kok nek seret yo mbeni teh. Oh ya. Ya Allah malah mau 10.000. Kok mentah. Tiwas tak buka, Bu. Oh iya iki 100 Mbak, lho iki 100. Sing kene 100, sing kiwa. Ya sing tengen mek 10.000 ora gedhi sisih, Mbak. Iki nek iki mek 10.000. Lho, lah kok ngono niku? Lah apa wong wis tuwa bro-bro. Brogo apa ya mak ya? Matur nuwun nggih Mbak nggih, sehat selalu. Ngene iki nek enom aku rawani. Pak Kamit mamane ngono gelem ta ora ya? Terus ucek-ucek kae Dik. Terusan nggih. Sampun nggih Pak Kamit, iki pamrutanipun sampun iki wau nggih. Nggih gubuk asmara. Terus apa neh Dik iki? Lah niku wonten Hah? nggih. Bukan yang pertama terus ke Bu Inggi. Bukan tak mampu. Bukan tak mampu apa yang pertama? Bukan yang pertama. Yang pertama. Nggih, bukan yang pertama, terus Bu Inggi ya Ndek ya. Nggih, Dena. Heeh, Dena. Wis sabar iku. Sampun. Enten sing nyuwun lagu meleh, Pak. Rindunya hatiku, Mak. Sapa? Pak DPR. Lho, Pak DPR jare rindunya iku. hatiku. Imboe. Iya. 100.000 mau gubuk asmara. Ada sebelah. Bukan yang pertama. Bukan yang pertama. Mosone kene ayo munggahne. Nggih. Amin nggih Bu. Amin ya Allah, Bu. Iki mau lho Bu sing njaluk sepiring berdua. Daleme ndi Bu mau Bu? Daleme ndi? Karangudi. Oh Karangudi Karangudi nggih, Mak. Kau yang ku anggap sebagai teman biasa, tapi kebaikanmu melebihi orang yang ku cintai. Asik. Kita ke enteng temen tau, Mas. Makasih ya. Kita ke enteng temen. Mengapa engkau yang harus memperhatikan diriku ini, sedang engkau cuma teman biasa. Kau mampu mengobati lukaku selama diriku menderita, sedangkan orang yang ku cintai
teman biasa, tapi kebaikanmu melebihi orang yang ku cintai. Asik. Ayo bos. Terima kasih tuanku, Raja Saweku yang dari Kingsir dan juga dari Guangsan. Dari Guangsan. Mas Ali. Lagi. 200 sampai 50 iki piro? Alah urung ana 1 juta. Urung ana, Ayo. Mas. Los. Haruskah aku terima cinta kasih sayangmu yang selama ini diriku rasakan di dalam hidupmu. Rida muda. Ayo, Mak. Maka kau tak menyesal bila Lah, kok terus mencintaiku. Bukan yang pertama, tapi sisa orang lain. Kau yang aku anggap sebagai teman biasa, tapi kebaikanmu melebihi kumis yang ku cintai. Mampu diwonge nilukaku selama diriku menderita, sedangkan orang yang ku cintai tak pernah menghiraukan diriku. Kau yang ku anggap sebagai teman biasa, tapi kebaikanmu melebihi orang yang ku cintai. Tante ini sing abang kok ra. Lah iya kok sing biru lho, Mak. Wah, sing biru-biru, sing abang kok kecepit terus. Kon malik, Mak. Hah? Kon malik ben Lah, abang. iku mau nek iku mau. Iku cara gabah iku mau ora diwalek kok. Lah iya dadi nek gosong. Tak dongakno selepane kok lembut lho. Ngajur pokoke. Oke, terima kasih, thank you. Ada Deno. Deno dari Bu Lurah yang terhormat. Ditujukan kepada bapak-bapak perangkat desa yang di Gedong Watu. Mbak Priska. Mbak Priska. Sip. Yang dari Gedangan ditunggu sayang Lilo. Iya. Ibarat
spesial dipikirkan buat Ibu Lurah ya terhormat ya sayang ya. Ayo. Zer. Pustakan kayanganku soroku sorotan sing saka gedangan iki ya teko. Saking gedangan, Bunti Mak. Lila ta nggih? Mas apa mau? Judis. Mas Tudis gedangan. Mas Tudis. Lilo. Oke. Nggih. Mas Tudis gedangan Lilo. Terus Nggih. terakhir ya nak ya. Nggih. Terakhir pamungkutan saka Bapak DPR. Nggih, wonten. Pamungkutannya Rindunya hati. rindunya hajiku. Iya. Sapa-sapa Mak Duren juga hadir. Mana? Hei, lasem duda keren. Hei, telat apa piye? Telat. Aduh. Lila sama ndak? Sing durung nyanyi Mbak Vivi, Mbak Vivi. Cinta? Mbak Vivi. Ya. Mbak Putri juga belum. Yuk. Sampai Putri. Mbak Putri, boleh boleh ayo. Mbak Vivi, Putri.
karo ngenteni bendara ya nak ya. Nggih, Mak. Sesukan dicukupi semene iki kanggo terakhir rindunya hatiku Bapak DPR diaturke ya nak. Nggih, Mak. Iki duet ta, Nduk? Duet. Duet. Nggih. Kang Sule piye Kang Sule? Kang Sul. Piye rindunya hatiku? Gak rindu. Bang Kumis piye rindune cementel ning ndi kok? Bang Kumis serang. Rindunya hatiku. Oke. Sing. Rindunya hatiku. Oke, Mas Sony, rindunya hatiku. Sip. Kak Silip ya Mas. Asik. Aku datang melamarmu dan ku jadikan permaisuri, oh kasihku, oh sayangku. Hasrat membara, Aku bangga kepadamu. Jadilah raja di hatiku, oh kasihku, oh sayangku. Keridamu dah. Sodong Majero. Tresno. Ayo deh nyanyi deh. Ayo. Ponakane apa nyanyi rindunya hatiku. Salam kangge Pak Legio ya, Nduk. Heeh. Sok kemis jumpa Pak Legio, Nduk. Sok kemis ya. Boleh iki wong ono. Pak Legio, ono apa ora ya? punya cintamu meluluhkan hati. Ku punya cintamu meluluhkan hatiku. Oh seluruh